Sarju kancaku. Ora eran bungahe atiku nalika kelakon buka warung kopi ing sakidul alun-alun Temanggung. Warung kopi iku cedhak banget karo daleme simbahku, yaiku Simbah Darjo ing Kepatihan. Udakara ming keletan telung omah. Biyen nalika isih sekolah SMA, aku asring nginep ing omahe Simbah lan aku uga duwe kanca cepak lan akrab banget. Jenenge Sarju. Nanging sakwise lulus SMA, jare dheweke pindah karo wong tuwane menyang Semarang. Dadi wiwit iku aku babar blas ora tau ketemu Sarju. Kanca akrab iku meneh. Yen kanca-kanca dolan nalika SMA liyane, aku isih tetep srawung. Kaya dene Doni, Lukman, Agus, lan liya-liyane. Nalika aku wiwit tunggu warung kopiku ing sakidul alun-alun Temanggung, kanca-kanca lawas iku uga isih asring kepethuk. Malah ana sing wis disiki tilar donya, banjur aku sak kanca layat bebarengan. Warung kopiku kapetung rame pengunjunge. Ditambah kanca-kanca lawasku sing mlaku-mlaku terus mampir padha jagongan ana warung kopiku. Mudharasa lelakon jaman isih sekolah mbiyen, utawa lelakon sing dialami dhewe-dhewe sakwise lulus SMA. Nanging sing gawe bungahing atiku, ora kenyono-nyono kancaku sing blas ora tau ketemu jebul mak jedul teka ing warungku. Pinuju aku lagi ngringkesi gelas lan cangkir. Aku ki ora weruh sangkane. Weruh-weruh dheweke wis lungguh metekres ing bangku warungku. Kowe mesti pangkling karo aku. Ngono ngomonge sepisanan. Sopo yo? Takonku semu bingung. Biyen nalika awake dhewe sekolah ing kelas 1 SMA, aku asring dolan ing daleme simbahmu nganti kewengen. Terus kowe sing malah didukani bapakku. Oh alah, dadi kowe iki Sarju to? Alokku kaget lan bungah. Lah kepriye kabarmu? Suwe banget ora ketemu. Jare kowe pindah menyang Semarang. Omahmu ning Kepatihan kene kok suwung. Ora tau mulih po? Iya, biyen bapakku pindah ning Semarang. Lulus SMA bapakku tilar donya. Terus aku nyambut gawe dadi tukang ojek ing Simpang 5. Nanging sakjane aku kepengin banget mulih mrene. Lan lagi kelakon iki, aku mulih ing Kepatihan kene. Lah wis suwe po anggone kowe mulih? Kok aku ora tau kepethuk? Takonku. Durung, lagi wingi sore. Oh, mulane kok aku durung nate meruwi. Apa kowe yo banjur manggon ing omahmu mbiyen kae? Ora. Mangkono anggone semaur. Saiki aku manggon ana ing omah anyar, nanging isih ana ing Semarang kono. Sauntara padha crita bab pengalamane dhewe-dhewe. Dheweke pamit mulih karo janji kapan-kapan arep menyang warungku maneh. Sak perlu jagongan bareng. Liya dina dumadakan dheweke wis lungguh ing warungku maneh. Aku ora weruh tekane lan ora weruh sangkane. Dheweke isih nganggo sandangan kaya dek wingi. Katok dawa lan hem. Sing wernane sarwa putih.
lan polatane sing katon suntut. Rai pucet sajak nawung rasa duh kita. Lagi batin ngono, Sarju ngomong marang aku. Biyen nalika isih SMA, aku ngerti yen kowe paling sregep ngaji. Aku njaluk tulung karo sliramu. Tulung dongake aku ya, supaya sumeleh atiku. Lho, ana masalah apa? Kok atimu ora sumeleh? Masalah omah anyarku kuwi. Jawabe Sarju. Aku ki rumangsa durung sreg manggon ana ing kono. Malah jane aku kepengin banget mulih ing kepatihan kene. Oh, ngono. Lah ya sing sabar. Awakmu ya kapan-kapan aku tak dolan rono. Iya, sing penting kowe ndongakno aku ya. Ya, aja kuwatir. Insyaallah tak teko nggonmu. Janjiku marang Sarju. Banjur dheweke pamitan bali. Dina candhake, kancaku Agus sing ganti teka ana warungku. Nanging saebo kagete atiku nalika tekane kancaku kuwi jebul arep ngabari aku menawa Sarju wis tilar donya 3 dina kepungkur amarga kecelakaan nalika perjalanan arep mulih mrene. Innalillahi, duh Gusti. Ora krasa luhku metu dleweran. Jebule sing mampir ana warungku dek wingi kae mbok menawa arwahe Sarju. Wallahu alam. Tranyo banget rasane atiku. Muga-muga dheweke tansah diparingi jembar lan padhang kubure. Sabanjure aku lan kanca-kanca enggal budal layat bebarengan. Cutha.